Kawan-kawan masih bersama Eko Sutar Channel, terus tonton channel saya, jangan di skip ya. Jaya, jaya, jaya. Sakjane aku wis ora kuat, sakjane aku wis emoh melarat, kepengen duwe sedan mengkilat, duwe sak miliat lan omah tingkat. Iyo kene nek ketok anu meneh. Aku wis mumet tenan ora duwe duit sepira-pira. Lah yo kene. Lah piye panen aku wis bubruk kabeh ora panen yo. Doe panen aku somben meneh yo gampang. Lah witekno piye wong jeneng wong mumet. Yo sak iki dhewe yo kaya ngene keadaan. Yo somben kan yo bakal yo iso anu berkembang lho ya ta. Ya berkembang piye yang berkembang biak terus karo bojone. Ojo, ya ojo berkembang biak terus kan ta hasil ke duit. Kok ya tandur ketoke sing wayah ngene iki apa sing panenan sing anu apik ya ora. Lah aku wis nyerah kayane. Ojo nyerah. Wong kure kira entuk putus asa ya ora. Lah piye witekno ora entuk putus asa? Yang panenan aku entek dipangani rayap lho. Aduh. Lho kowe nandur apa jane ngono ora? Nandur, nandur gabah aku. Duh, duh. Genah. Kukut kabeh iki aku. Wayah rendeng ngene iki to. Tandur semangka wae. Ya ora? Iya jane ya enak wayah kaya ngene iki. Apa Tegalku tak dolak idole Swedan wae ya. Aku wis mumet iki ya. Ora duwe dhuwit tok. Sumpah to, nandur semangka. Sawe kan nopo? Bar kowe nandur semangka sukses tok. Engko kan untuk Swedan. Ya ora? Iya, tapi nek alon alon. Gur bangkrut wae kaya ngene arep tuku sedan kepiye? Yo saiki prihatin sik to ora. Arep gumangane bingung kok. Wah wah. Aja ngono putus asa. Kita berjuang demi masa depan. Yo ora. Wis, iki pokoke aku mumet tenan aku. Aja mumet sik dipikir alon alon. Nek mbok gawe mumet terus walah malah ra ade ra iso berkembang. Lah rupa aku nganti tuwek kaya ngene iki kemiskinan lho iki, Mas. Waduh. Kurang iki iki. Kok aja mikir sing nemen-nemen. Iki aku wis kakehan pikiran tenan iki. Aku menyendiri neng kene kuwi ndelalan neng kene iki ngopo ro? Iki aku ngikir-ngikir iki lho. Nah, aku iki pingine menyendiri lho, Mas. Tenan aku. Aja menyendiri. Golek kanca. Seperti kanca iki ngekeki masukan kan ya ora. Ya menyendiri terus kan ora ada motivasi kok kancan. Lah aku pengen tuku mobil sedan ning rada duwe tok. Ya kuwi mau nandur semangka sik ngebaki ora. Musim rendenge kan rada udan ora bakal monyo. Lah iya nandur semangka terus ora bati-bati nek gur dipangani rayap piye, Mas? Ah dibagi. Santai wae. Rasa dipikir menem. Lah saiki aku kudu piye gen iso tuku mobil sedan? Ya kuwi mau nandur semangka, wong wis prihatin sik ora. Berarti aku nyalengi mbok 5000 ning bang. Mbok menawa dadi sedan. Mbok sithik-sithik kan sesuk akeh kowe entuk sedan ya. Sedan ade bakal dadi wong tahanan. Saiki malah dhewe prihatin. Sampeyane iso menikmati. Kira. Lha yo piye Mas ora duwe sedan wedok-wedokane ora nyedak oh Mas. Wong wedok saiki terasa digagas. Wong wedok ae nggur ndelok ade kok casinge tok. Ora iso ndelok kon jerone. Iya, Mas. Nek ditonton kon jerone ya dudah-udah. Iya, tetap bedah. Iya dibedah. Ning perasaanku iki aku loro-loro iki, Mas. Aja dipikir nemen-nemen. Santai wae. Sampe karo kikir-kikir. Pada intinya aku iki lagi nelongso. Wes kabutan tresno. Aja mikir tresno sih, mikir piye carane ade berkembang nandur semangka tuku sedan. Ya wis sik Mas, aku tak mikir sik nenu. Ya. Wis nglengek sik wae. Nglengek sik aku ora kuat aku. Turun-turun ae daripada mumet. Enak wong kok berenengi ngopo kek? Ngendi? Ben kubuk entek. Oh iya, gebres. Sik. Tak golek gaman kudu dhewe kita ne yo gagal lek tak gembreneng sambat ora panen jar. Sik.
Oh, lah dapurane Sutar karo Juah no, Rek. Ya ngegeses turu kok enak ini. Ayo ora, papangi. Balang-balang iso. Sopo ge balang-balang ge? Rek Mas. Oh lah benjol warok kentung lah. Kentung mau sih bener, harus dibuat lo. Aku ini gula ini segak. Kira-kira ngomongin aku gak usah tambah sih. Gak gue gedar-gedar royong ini gini. Wah apa RU, kurang tiang kumet. Gak keporonnya apa? Kumet rasedet, lemar takdol, artakdolnya sedian. Gak perpaniannya biar. Nek, kebetulan sedian lo mandi mas. Tapi tenan piye lemah aku gagal panen kabeh pari blas. Panen layap. Ora ger kowe tok ning rasane aku yo ngrasakne tandur semongkon tak do bosok. Adi pentel sak mene-mene tegebros udan. Melocot, iya to. Tapi tenan piye blas? Ora nek duwite aku Mas, mbok di gledhai ora nek duwite tenanan. Lho, ora nek duwite blas. Lah terus piye enak ngene? Mosok yo ger arep sambat terus. Kayane anu Mas, lemahku ki arep tak dol iki. Yo aja didol. Di anu wae bareng-bareng wae ditanduri ngono anu. Ku bareng ngono wae. Gah Mas, aku iki gagal panen tek oke rambitku, gagal dual. Ora ger kowe tok nek tak oke. Iki piye ngene iki to? Lah piye iki sing bener tegal iki sambat tek koyo ngono kok. Lah iki lho Pak, kon sithik-sithik nandur semangka jare wedi pangan rakyat. Ora kepiye. Semangka kuwi ora enak sing jenenge pangan rakyat, Mas. Lah kepiye aku wis tekan ngendi-ngendi lho mencari solusi. Lah piye iki solusine piye iki? Aja gur gedar-gedor wae. BBP kabeh ora ketok. Aduh. Aduh, Mas. Utang. Lah iki malah nambah-nambahi beban. Ora BBP kabeh lan di sekolah ne. Kandhani yo Mas yo. Utang kuwi ora berkah. Kan wujudnya hijol, BPKB hijolnya duit. Iya, ngapre kue mas, mantandurannya. Orang iya kok pinggir ya. Lah wong iya duit, iya orang duit. Pinginnya mobil. Berarti dasku ini yang tayang ini berarti. Anu, ini mau mobil di gadek ini wae. Sertifikatnya sekolah ini wae. Aku surah setuju mas. Kayaknya ini menurutku anu wae. Tak tanduri sengon. Sengon kayak piye mbak Arpano, ini lemah ini tidak paling sengon ya antara ini telung tahun, empat tahun lagi gede ya mas gak kurang gila terus mas gak tapi kan gede gena wayunya swijinya 100 juta ya ini urep ini rasa didelok lagi nih dok pahitnya ini didelok kok prosesnya, kok suksesnya, aja gue didelok suksesnya dok gue ruangnya kentung gue lho ngajarin lo mas gagal panen, sudah hal biasa gak saya ini piye mas aku tak teko kok gue bisa sukses sih, ciri-cirinya piye mas? Aku? Yo. Aku is pantang nyerah iya gagal gue wis prinsipku tak gaya rabu ya wong arep sukses sih wis gue kegagalan prinsipnya gue tapi aku wongnya mumet tano apa-apa sidik mumet aku mas mumet? Iya mumet, anu nek duit-duit sidik itu kok nih orang tua iya orang tua ini apa? Gendulan ngene wae tong, piye tong? Di anu kan duwe tegal wae tong. Heeh. Di olah wong loro wae ngono kok gari kei titik. Ya iku wis lemahmu tak olahe, engko nek panen kowe dikei. Heeh, tak kei. Dadi andum hasil. Hmm. Yo intine ngene wae. Wis ra mumet di pangan rakyat. Heeh. Kowe tambah resik kira. Kowe gergari nampa ya kok ora iki tak olah. Yo diolah. Yo wis ngene wae, Mas. Iki setuju tegalku. Tau anu, tau PR apa mas? Ya orang dipek, maksudnya ini tak ulang lah. Hasilnya tak dom loro karo kowe. Ya wes rapopo, ulan deal? Ini ya kuih saya kayak ada dari 5 yuto agar aku mau beli sedan tau 5 yuto ini orang ngompain duit tau lagi mau ceritanya gini mas aku pedot karo pacarku lah pacarku jalan sedan aduh, orang ini mak teratap masalah kau yang ngomong gaya masalah boleh Tegal ora iso. Wis dhewe engko urusane nek ngomah Tegal wis Tegal. Lah kok ngomah iki
Wis gak malah dadi duit. Ngene wae. Pacar golek liyane neh wae. Ku nek nek duit-duit sugih, ku pacarmu ngene-ngene kok tak mbak mincet kowe nyelakne kowe. Wah ngopo biyen aku buak kae saiki sukses bebur. Wis padha penake ngene. Ini bil-bilan ya. Wis lemahe kuwi tak olahe, engko hasilnya dibagi loro didol. Nek wis numpuk duit ya gitu tukokne montor, nek ora iso tuku montor tuku gambare sik ra masalah. Iya lho. Lah aku berarti pacarku tak dudui mobil gambar tok, Mas. Wis calon iki lho. Kuwi wis urusane. Ngono wae. Wis rasa nganu pacar sih. Golek liyane sik pacar ki. Jujur Mas, diputus kuwi loro biyane gara-gara mobil, Mas. Aku memperjuangkanmu, kamu tak memikirkanku. Ya jane kata-katamu ki apik, Mas. Nek aku sakit, Mas. Sakit aku. Iki wis tak olahe Tegalmu, engko duite dhewe loro. Ya wis deal, pokoke duit iki tak go usaha. Wong wedok tak lupa kan? Usaha ya ora tak sia-siakan. Iki arep tak olah semongko iki. Engko hasilnya tak kei. Ya wis, aku ya sepurane nek duwe salah karo kowe-kowe kuwi. Aku mau mumet tenan, wong aku dipedot mobilnya jaluk ditukokke kok ora duwe duit lemar tak dol. Mending pedot, mending pedot wae. Wong kaya ngene wong angel ngene ditinggalkan cari yang cari baru. Ya wis, pokok men golek pacar sing gremene Tegal. Siap, oh. Siap, deal, deal. Lumen andur iki, andur gone wonge pisane gagal gara-gara udan yo. Angel, angel. Dan ngene iki kahanane on andur. Ngapa, Dol? Ana ngene sutar gagal gara-gara udan iki kuwi bosok kabeh. Lah iki lho nggonmu menamu. Sak mene-mene lho, pangani bedas ge. Bosok yo, An. Bosok wis awake pangani bedas lho, kowe. Wah, ayo idak-idak. Sing wingi nandur nggon aku kae. Mbuh panen ora ora kae. Iya. Ora coba didelok hasilnya wae, ya ora. Iya, paling yo gur bluk. Aku nebak bluk iki panenane. Panenane gur yo merengil-merengil kae nek coba sore mesti iki. Lah iya, mergone apa? Aku wis dipedhot tresno karo cewekku mergo-mergo dia njaluk anu, mobil sedan. Ora tak tukokne. Mesti yo berpengaruh karo panen. Ketok iya iki. Panenane mesti gagal iki. Rasa sida tuku sedan. Ki arep tandur apa meneh iki? Yo wis ngene wae. Awak dhewe indak-indak sik wae. Tak tebak tetep lupu tok. Oke lupu teo. Paling iya iki. Yo wis, ayo ade ndak-ndak wis. Kahanane kepiye wis ditampa wae iki. Momen adee kudu fokus ngembangne. Yo lho. Perkembangan zaman di masa depan. Lah kene wong iki. Ya. Kan malah nglengek kaya ngono iki kok ngopo. Aduh, semua kok geruah lore pangan bedes lho. Sing iki bosok, sing iki bidak lho. Lah bedese ndak ireng apa bedes apa? Kamu borake to. Aduh, karo terak udan iki kuwi lho, ada sing terak udan ini iki. Iya. Iki dipunyok uang lho, yo talah nasib. Arep dadi siji kok ngene. Mas, aku ini kan wis omong. Heeh. Wong nek dipedhot tresno, nek dinggo perkembang biakku ya, Mas. Apa ya mas? Lagi jane. Yo yo urip ade apa pahit? Yo. Rotok pahit sithik mas iki. Paru-paru. Paru pahit, paru kecut. Yo slegi. Wis ngene. Didom lorone. Karo sing duwe Tegal. Nek iki rumah saku yo enak-enak piye ngono iki? Dirasane sik. Engko nek enak. Nyok. Wah. Kok lanjut piye? Penting aja menyerah demi kesuksesan kita. Baik saya pahit wong urip tenan e. Nek ngene iki aku entek modal wis akeh lho Mas. Wingine banyu, bangsu, banyu dadak ngangsu. Golek ledeng ora enak kene iki dadak ngangsu cangkal enak. Untung karet ngasat. Tapi ngene Mas. Mending sawah to tanduri neh wae. Lah iya. Regane opo? Nek tak tanduri ne meneh. Oke gagal e. Lah kaya aku iki wis keterak modal sik lho Mas. Modal iki wis entek. Ya kok tak modali gampang Mas. Aku saiki fokus ngembangne bibit-bibit unggul iki. Wis genah duwe modal tenan. Duwe, aku saiki wis mikir cewek sing biasa wae. Aku ora kuat. Yo. Lah iki piye bacute iki? Lanjut, tandur. Bacute lanjut iki yo legi, Bro. Enak to yo, An? Penting jangan menyerah sebelum sukses, yo lho. Yo. Anu wae iki kudu ngeluh ayo ngacara nggon gubuk ngono wae.
Yes, podo. Kita gitaran kok nyanyi-nyanyi ra podo. Mete. Podo happy ne. Ya. Yo wis, ayo. Ayo. Yo. Agar wae. Yo. Iki perkara pekarangan iki kok ditandurin nah ra masalah. Yo. Kamu bibit terus banyu terus anu golekne utangan. Bang ijek buka. Yo. Sanggre duwe BPKB. Dadi. Dewe sahabat mati. Ya iya. Wis ayo. Yo. Jenenge petani wis ngene iki sok gagal sok ora. Kok men bang dadi solusi. Si. Dadi solusi. Kenek nggo happy ya lho. Yo.